kangen setengah macam. Tutang dulu dah, tutang dulu dah. Dan yang penting syukur itu nikmat itu bahagia. Pada. Hei, sing tatak toh. Terima kasih Mas, muga-muga barokah. Ngono lho. Barokah. Loh, barokah. Gung. Riresa harta maneman riresa rajane wong lumaksono kenes kenes tresing karso lalela lela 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 tresing karso memayu ayu ning praja Rama Rama kami sekat kami sekat sekar papunden Sri Kresna ya mas ya mas lir pos pita neman warnaning kusum mengpura berat sirat berat sirat pasewakan sro nayaka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kersanipun cinatet ngamal jariyahipun piyayi wonten Sukorame. ing Sukorame. Sukorame, monggo dipun jawab salamipun kanthi sareng-sareng. Kersanipun ridho lan hidayah tansah mayungi warga Sukorame sedayanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Alhamdulillah. warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah klakon kasembadan dalu niki kula suhan wonten mriki Mas. Sukorame ben taun mesti ngabari mboten kecandak, dalu niki alhamdulillah kecandak. Niki mula alhamdulillah salam taklim kagem Bapak Lurah, Mbah Yadi, sedaya jajaran Muspika, Bapak Babinsa Kamtipmas, sedaya rawuh Pak Sekstam, sedaya warga masyarakat,
niki namung ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat. Insyaallah sedaya slamet donya akhirat Allahumma. Amin. Jan yo melu omong to, Mas. Melu omong. Rada maju rene. Wah, wis. Arepe omong isin nek. Lah ngapa? Mosok tanggapane larang klambine spray gitu ya. Ayo. Wong ki ya kreatif no. Lah mangsane Kreatif yo kreatif. Seragam mbok gawane kok spray ini isin tau. loh, kenapa apapun bentuknya kalau bisa dimanfaatkan ya dimanfaatkan. Ngono lho. Ngetutne dalang kondang panggung wayang kaya orkes kayak gitu. Loh. Iki pancen ya nuwun sewu ora ngurangi subasita sopan santun kyai sepuh-sepuh sing lenggaki. Iya. Mergo awake dhewe jejere lari nem nyak-nyakan wonten panggung, Nggih, Mas. nggih. Alhamdulillah. Dalange sik SD to iki. Eh? Saja. Sik to, Mas. Dalem, nggih. Sarene sik, sarene sik. Nggih. Pangapunten. Sik Tak sarene kira sik. dalange sik SD to. Gulmu iki piantun sepuh. Nggih, nggih, nggih. Iki Dawuh. iki Pak Maju sing ajeng nderek kene galek ndek ngenane kene. Walah, nggih. sing duwe pabrik jajan khas Jajan khas galek. Nah, ya kuwi. kripik tempe. Beli kipu. Kopal kok beli gitu. Galek iki kasih makanan. Alen-alen. Lang, enten nggih Pak Diki beli. Betul. Mancu. Sik to, Mas. Samrene sik. Egone kon nglong sithik, Mas. Ono. Sik to, Mas. Aku ki Dawuh. tak nderek tepungan karo jenengan. Siap, Pak De. Sadurunge panjenengan mungkin dagel Nggih. sing mardika. Nggih, nggih. Kula ki kok kepengin banget apa arti orang Jawa. Yang artine kok panjenengan keloron milih nama dua Jo Klitik dan Jo Kluthuk. Wah, Apa ketok. artinya? Sik. Menaik. Muga disebarke karo masyarakat. Mas, Menawi Mas, panjenengan Mas. pengen ngertos, kula nyuwun nomor WA-ne mengke kula kabari liwat WA mawon Pak De. Dadi Langsung, Mas, langsung. Ah, Dereke langsung. dalang kuwi yen urung nate kerep kumpul kuwi Nah. kudu umpan gawa papan. Nah, iki lho. Ora kudu awake dhewe kuwi menyepelekan situasi. ora oleh ora oleh. Tak Tapi oleh. Kita harus menyemangati bahwa ini kebersamaan Betul, tim. betul. Nih. Nah, Iya. Mas Pak Dalang, sinten Pak? Pak Sukarji. Pak Sukarji. Pak Saji iki. Iki piyayi sing ngadiluwung dirawuhke ana Trenggalek, berarti yen Piyayi Sukorame wis percaya yen beliaunya itu pancen lenggah ngasta dalang wis suwe. Suwe no. Dadi yen nyun sewu Pak Marji. Nggih. Pak Marji ngoten nggih. Kar. Pak Kar. Diwaca to, dalang iki diwaca. Diwaca apa ora enek tulisane ngono. Lah, Ora nek diwaca. ora enek. Dipake ki polos. Wong ki polos. dalang ki mek nggawa awak tok rene lho. Lah lek awake ditinggal piye? Nggih, Pak De. Nah, panjenengan kula tak pengen ngerti, Mas. Nggih, Kok nggih. nama Jo Klitik dan Jo Kluthuk mudah-mudahan di wong asma ki nara Japa lho, Mas. Siap. Awake iki wong Jawa. Tiblakake karo sedulur biyuh pepunden. Kapan krungu Jo Klitik, Jo Kluthuk iki apa artine? Pancen leres nama Jo Klitik nika dipun pundhut kalian Bapak. Nalika sepanten Bapak menika lak pelawak ketoprak siswa budaya. Oh, siswa budaya. Dados siswa budaya menika wonten Jarana, Jogelo, Jolega, Joisin. Joisen kuwi sing apik. Pak Joisin lak Pak Topan Lesus nika. Nggih. Lajeng Pak Jolega bapak kula. Lah, mula dinasti ketoprak rumiyin ingkang miwiti para senior-senior lajeng ingkang junior kula kalih Mas. Lah sakniki meneruskan tongkat estafetipun para sesepuh-sesepuh rumiyin. Nah, Jenengke Joisin ki aja nganti duwe isin yen awake dhewe tumindak sing apik. sing apik aja isin. Jogelo wong kuwi aja gawe gelaning liyan. Nah. Yen kepengin awake dhewe dihormati. Gitu. Bagus. Nah, wonten melih Jarana, wong ki gelem rono-rono, wong saba bermasyarakat kuwi apik. Apik. Rono-rono terus oleh. Nah, niku sangu. obah mesti mamah. Nah, ya kuwi. Kula dijenengke Jo Klitik. Nah, ya kuwi lho, Mas. Jo kuwi aja Klitik kuwi dhuwit cilik. Dadi kula wegah nampa dhuwit sing cilik-cilik. Berarti Jo kuwi ki aja, Klitik niku klitik dhuwit dhuwit cilik. cilik. Niki Pak Lurah, aja cilik duwite Pak Lurah. Ngoten nggih? Lho nek dhuwit tetep cilik, nek dhuwit gedhe lak ya ora kena diadahi to, Pak. Oten ngangsane. Lek gede gunungan. Gede pun saged. Lah niki kanggo edukasi. Niku, Nggih, Pak. nggih. Mula yen duwe dhuwit aja nganti Jo Kluthuk. jo Nah, kluthuk. nah, terus artinya Jo Kluthuk. Jo Kluthuk. Jo ki aja Kluthuk ki main. Dadi wis dhewe akeh aja main Kluthuk lek njiki ra apa-apa. Nah, ya kuwi. Itu Ji sama ora aja. apa-apa. Itu namanya pekat penyakit masyarakat. Penyakit masyarakat Betul lho. pekat nggih. Iki dados
pundi menika Sukorame. Sukorame. Ini piyayine kados mekaten kok guyub rukumipun gumolong nyawiji yang bisa dinamakan masyarakat dalam tapi dalam pemikirannya kota. Kota, sistem Oke. kota, ya. Nggih. Karena apa? Biarpun dengan kondisi yang seperti ini masih melestarikan budaya Jawa. Bagus. Ini contoh dan kita patut acung jempol bahwa Sukorame yang selalu mengangkat harkat martabat budaya Tepuk tangan Indonesia. Sukorame. Hmm. Tepuk tangan. Pripun jajak? Jane niki ajeng dikek ratan riko ning gandeng anggarane nipis ya, Mas. Kok nipis sang. Terus akhirnya yo bali desa iki. Ngono. Ya, megahe kaya ngene. Lah iki malah lampu. Malah lampune cedek, malah kayak wong nyuluh kodok ya wis. Kaya nyuluh kodok. Aki sosi lah garing lho iki. Nah, Aku ki wis raiku elek dipadangi kaya ngene. Jangan melihat sisi fisiknya. Pirsani piyai-piyai sing lenggah ngene iki. Ya, Ana Rama Yai, nggih, Pak. ana ibu-ibu jamaah, bapak-bapak tokoh masyarakat. Berarti di sini tuh majemuk. Majemuk alias komplit. Nggih, Komplit. komplit. Manunggaling rasa manunggal dadi siji. Siji, ya. Ya. Wingking niki para-para pejabat Bat- lenggah. Nggih. Sedaya lurah lenggah. Lenggah wonten wingking, Lho, Mas dan- padaken Mas Nggih. Klitik lan Mas Kluthuk. Leres. Nggih. Mula niki dalu piyai ingkang rawuh dayanipun mugi-mugi pinanggih sehat rahayu wilujeng widodo. Amin. Amin. Grapyake ra kaya wong desa, Mas. Nggih. Kula Iki. lagi teko niku rawon ya ampun mletu teng ruangane. Rawon. Nggih. Waduh. Ruangan Jenengan kantor. sampun dahar. Nggih. Rawon soto metu. Berarti sampun dahar. Ampun. Alhamdulillah. Lemper, wajik, Lek wis dahar iki mengko sak lemese. sak Dagel. lemese pripun ajeng kula pangan ra sida kok. Waduh ya iki. Lah wong sendoke rene. Ya iki lho panitiane, Mas. Tur- Panitiane sing kurang. Senten panitia pun komplit. Lah Dadi kok- ngene Mas Luduk. Piye? Iki yen delok kondisi utawa nggon papan ngene iki kudu alon. Halo. Alon. Ora entuk kemrungsung. Gak oleh apa meneh bengi iki Nan. Iki yang menjadi barometer sing dadi contoh balai desa ki ning Sukorame kene. Kok saged, Mas? Balai desa cedek karo masjid ki ya balai Sukorame. Alhamdulillah. nggih. Berarti barokahe gede. Barokah. Nggih. Dadi iki sing iso dani negara ya ditata, agama ya ditutke. Kowe lah kowe Lah ra iki ngerti. Sukorame kaya ngene iki. Nggih, Pak. Setiap lingkungan ini telanggar pun nyepak dhewe-dhewe, Pak. Sukorame, Pak. Ngriki niku lek enten Allahu Akbar kene iki Pak geruduk Teng masjid. sawah iki kabeh ngono Loh. lho. Kok ning sawah mbahmu kiper kuwi kok iso. Mbahku Ayo ngibadah kok iso. ngomongi tangga-tanggane ayo to nindakake utawa manembah marang Gusti kang murbeng dumadi. Kuwi kudu Gusti dicontoh. Mula wong kuwi nek wis melangkah dari rumah aja lali maos Al-Fatihah. Lahumul Fatihah. Nah, Nah, lillahi ta'ala punya lidah yang basah, insya Allah yang ngerso maos Al-Fatihah besok gesange istiqomah. amin. Nggih. Mula salat iki penting. Mulane wis Yo. pas sing dalane desa Sukorame. Nggih, Suko ki seneng rame ki rame. rejo. Dadi desa kene iki seneng yen enek rejo-rejone. Nggih. Dadi rejo-rejone alhamdulillah bengi iki sing iso dalane rejo warga makate rame iki sayek-sayek kapti siji sayek-sayek kapti karo pejabate ya sayek-sayek kapti manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah iki mula lapisan masyarakat kedang ngeten Pak Marsi. Penting Pak. Nggih, nggih. Pak Karsi. Nggih. Nun sewu nggih Pak Karsi nggih. Nggih. Pak Karsi tapi ya. Apik piye to? Nang tengah gawangan malah kayak kiper tak dulu ya. Ngawur rek. Mas Dalang ki nuwun sewu. Ya. Ora enek lho Dalang gelem gawa dingklik dhewe ngono kae. Apa enek kowe jajal? Tahun ora nggo diklik malah kok- Komplikasi nggih, Lah, komplikasi nggih. Dek ngenane ra nggo diklik malah ning iso debok kok Dek. Apa kecilikan wong nopo tak tonyone tenan kowe kok iso. Dadi Kudu ngibadah. ibadah, Kowe ya salat. salat. Kaya piyai kene Tetep aja meneh kok kene nun sewu. Heeh. Aku ki nun sewu. Iki sak RT ya. Nggih nggih. Lingkungan RT iki musala iki papat tentu. Masyaallah. Ya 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 ya. Iki ora pamer. Nggih nggih. Tapi ini menunjukkan bahwasanya lingkungan religi itu seperti lingkungan saya. Kok saged Lho ya, etan kulon lor kidul iki musala. Omahku ning tengah-tengah. berarti kowe iki entuk hidayah tenan. Hidayah piye? Lah omahmu wae nganti diapit masjid. Ini malah menjadi dilema dalam hidup saya untuk beribadah. Ngibadah kok dilempah. Lho iya no, mergo menungso urip ki kudu hablum minanas hablum minallah. Masyaallah kok dengarin somong ngono lho modelmu kayak banjii lho padahal. Lah iya. Banji ndasmu. Coba coba. Lho iya no, engko lek aku jamaah ning gone musala kulon, kecemburan sosial jamaah sing ning gone musala kidul iki mesti trukul.
Iya no. Mary. Mary, Iki lho, iri. Iki lho, Pak. Terus panjenengan terus nih tak ngrungokke. Nggih no, Bos. Engko lek aku ning sing kulon sing etan mesti cemburu. Oke. Akhirnya aku ndek iki malam Jumat iki golek nggon sepi nentrepke pikir ngademke ati musola ndi sing kudu tak salati. Akhirnya musola etan. Akhirnya nemokne aku. Salat. Akhirnya ra salat. Lah kuwi. Lah iki yo salah meneh. Salah. Salatnya aja nyawang etan kulon lan lor kidul. Sing penting nawaitumu kal biahmu kepiye. Wis alhamdulillah. Mergo lingkunganku religi. Nggih. Akhirnya anakku ya. Nggih. Anakku ya tak jenenge sing berbau religi juga. Paling ndak Sopo ya. Mas? Sing barep nika kula jenenge mergo laire pas wulan Ramadan. Ramadan. Menika kula jenenge takjil utama. Takjir utama. Takjil Oh, utama. apik iki. Laire pas poso. Poso. Lah, Nggih. ben kelingan posone Takjil. dijenenge takjil utama. Nah. Layakno ndase kaya lemper kok. Niku Pak saestu Pak. Ya. Iku laire kaya ngono. Sing nomor loro paling ndak Khairul. Ya Khairul sing nomor loro. Hmm. Sing nomor loro Khairul. Nomor telu Sing nomor telu ki tak jenenge sing berbau religi juga. Muhammad Dudu. Yasin. Wis akeh iki. Jam-jami. Wis akeh. Iki tak jenenge Pak Is Saiton Nirojim. Iki wis Waduh. Kok Saitoni Rojim? Ang bapake kok iblis to, Lah, Pak. bapak iki iblis, anake dijenengke Saiton Saiton. Lah Rajim. ya. Anak Bapak Iblis lah ngetot dalang jenglot. Dadi Kuwi ya religius. Mangsamu kuwi lho. Pak Yadi ki nyenengke masyarakat. nah, Pak Yadi iki, pokoke Pak Yadi. Balurah. Wis pirsa to piyayine. Wah, ning omahku ping 4 sak. Loh, Ning nggon Blitar kono. Blitar ping 4. Masyaallah ya. Ya 11 kak go apa-apa. Iki saja. Eh, Tapi mulai tak gawani. lah kudune ngono Mulai tak kuwi nek gawani. kowe iki dicayai ya Wis. ditepaki. Tak gawani alhamdulillah ki. Gawan oleh-oleh gula. Tapi tak gelem gawa tapi. Lho lha apa, Mas? Bojoku tak kon nggo mulih. Waduh. Lah wong Pisot. Mbah. Masyaallah. Bojone Lah disodakohke kene Pak Lurah. Mbah Lurah iki piyayine menep lho. Hmm. Ora noleh ngiwa, ora noleh ngalor, ora noleh ngidul, ora noleh Menep ngetan. ki lek ning bali desa lek ning jebon rutus bali. Waduh. Kowe ra semblono lho. Iku do aku lho, Mas. Mbah Yadi ki piyayine wong asmane wae wis apik, Yadi. Yakin diki adalah disiplin. Nggih. Yakin dan disiplin untuk menjadi lurah yang terarah mengarahkan masyarakat wonten ing Sukorame. Jeneng ki urung mesti lek ngono gawa jeneng. Oh, jeneng ki urung mesti lek nggawa laku. Kok iso? Nyatane tanggoku jenenge urip, saiki ya mati. Waduh. Ayo. Ya iki. Tanggoku jenenge sehat, ya nyatane ya lara-laranen. Ayo, sing ngomong sapa? Tapi kan Mbah Lurah ki lak dadi katresnane masyarakat. Lah ya, Berarti lak ya paling tidak lak nun sewu. Berarti duwe jabatan. Lah bojomu pun duwe jabatan. lho ya sak dhuwure baluran lho bojoku. Apa Mas pangkate? Pegawai Pemda no, Pak. Pegawai Pemda no. Pemda. Blitar kok. Pemerintah daerah. Pemain dangdut no. Jadi Oh, Yo, pemain dangdut. Pemda kok pemain Nah, dangdut. umumnya lek Pemda ki Hmm. pemerintah daerah. Lurah kuwi lurus dan terarah. Iya ya. Ya sok kala ana sing ngalani lurah kuwi ngelu ning sirah. Lah lek ngelu nyapa dilakoni. Mbah Yadi ngene iki wis nata lho. Pirang tahun kepungkur wis nata. Iki sok kanggo masyarakat. Oh iki sok kanggo infrastruktur pembangunan. Wah sok iku nggo kas nggih pembangunan masjid. Wis ditata. Kowe ora maido lurah lho. Lah kowe arep dicalonke apa-apa ora dadi kok maido. Ya ora mungkin no, aku ndenge nyalone juru kunci maite demo. Ya Mayit ora padha percaya. demo. Mangsane. Mayite kok demo lho, Mas. Iki petase lak ning desa pundi, Pak? Sukorame, Pak. Pun Sukorame. Sukorame menika ngadasne. Heeh. Dasne ngene, wis Lho. sawenang. Jajali. Kula sawenang. Penonton niki lho kula seneng saestu kula. Kula kuwangen kalih penonton sing ngeten iki kula niku. Napa? Sing kene omah apik ngeten iki jan. Nggih. Sing ning kene minggir dari kene. Tak delok kok kene kaya wong numpak bis Harapan Jaya. Cobi Mas diceluk sik, Mas. Piye? Sik, iki ki pancen papan panggonane ya insyaallah tahun ngarep ki digelar saya gedhe meneh. Ora mungkin gedhe ngono. Ora mungkin gedhe kepiye? Ngaratan mbere macet iki kucul kejane iki kok. Gusti Allah kuwi yen menehi dalan utawa apa wae pepadang karo umate. Kuwi ora nyawang apa-apa lho, Mas. Kok kuwi ndhisik kersa nyapa? Sing dhisik saya kowe kuwi nyapa aku iki. Lah besok ning ratan lak ya seneng to kowe. Loh, ya lek ngejak awakmu, lha lek ora. Loh, lah iki ngejak ora ki ya awake dhewe kudu budidaya ngono lho. Oh iya bener bener ya. Iki bengi lak ditimbali Pak Yadi. Pak Yadi, Ben piye tahun ngarep payangan meneh terus dagelane tetep sampean kalih kula. langsung di DP sik Pak Yadi. Loh, Di DP piye? Pak Yadi, nggo kula DP sampeyan aja ngejak dagelan liyane. Ngono ya. Yo nek sik urip. Awake dhewe to. Kalek aku rasa mati aku. Loh,
Kulo nafsi dail kotul maut lho. Wong ki sing gedunungan napas besok kajemput maut. Lah aku rasa mati aku. Lah nyapa? KTP ku seumur hidup kok. KTP iki dingge urusan Dukcapil kok iso mangsane. Ngomong-ngomong mati, Lah, pilih ndi? pilih wong mati aku. Goblok, enak wong urip. Wong urip penak apa? Penak dadi wong mati saiki. Wong mati apa iso nikmat kaya niki, delok wayang, ngejak putrane, ngejak garwane, pengin jajan bakso ya dahar iso kepenak. Ya lek duwe dhuwit, ra duwe dhuwit bosok kowe. Lah nek wong mati, Wong mati penak, mangan bakso bar mangan bakso mati. Sapa sing arep bayar? Kan aman ya. Oh, lah Penak iki iya. wong mati lek jaman saiki. bener Mas, bener. Bener, bener. Lha ora? Lho nek lak ra iso numpak kendaraan. Nyapa? Nek wong urip yang gesang nika lak saged numpak kendaraan. Terus gonceng bojone, gonceng pacare, gandengan nyekel weteng. Bahagia lho Mas. Iya lek duwe SIM, ra duwe SIM, bosok kowe kena tilang kowe. Lah kok iso? SIM saiki ngono sewu, tilang sing usah nggon-nggon operasi. Nggih. Dalah kowe numpak sepeda motor karo pacarmu, enek operasi geden-gedenan. Kowe diceket ra duwe SIM, dalah kowe bosok kowe. Bahaya. Bahaya. Wong mati penak, Mas. Lah kok penak? Wong mati tumpakne apa? Pendosa. Kowe tau tumono nek operasi pendosa dicegat. Ora enek ya. Ora Bu. enek. Polisi operasi rahasia ngono kae. Ya toh, terus kowe Terus kene nggawa pendosa la ilaha illallah. stop. Wah, napa Pak Iki polisi? maite nggih helm ora enek ngono. Oh, berarti kisok pengen dihelmi gitu. Ya aja toh, aja toh. Matine pengen dihelmi. Aja toh aku. Wah, sing bener ki Pak Yadi. Pak Yadi nggih Ya- helm. Ya helm lambemu. Pak Yadi kuwi yang Pak digoleki Yadi. gon ilmu Jawa. Karena inilah syukuran desa, Ya. nguwat kala desa, Ya. ngilangi sukertaning desa. Bener. Wong Jawa kudu njawani, Pak. Iki Pak Karsi, Pak Karsi. Dalange kaya artis film sing jaman biyen Rhoma Irama, Iska kan lho. Terus kowe sing Kaya Iska. halo sekarang ngono kae. Apik kae. Apik. Ayo. Pokoknya aja karo sing ndek ngenane. Nyapa? Sing ning nggon sambi gedhe kae. Piye? Untune cepot kok. Otak sip. Mulai Lah kok seminggu niki mubeng niki, Pak. Binangun, Sambi Pak. Gede, Binangun. Salam Lah kok- rejo. Salam rejo. Cek Dek terakhir ning sambi gedhe iki temu dalang tak cipok lah kok untune cepot. Untune cepot. untune ucul. Dalang kok iso untu nganti ucul iki piye ngono. Dalang martabak. Apa pasangan to, Mas? Wah, dalem Untu pasangan. panjen piyai sepuh to, Mas. Nggih. Mula awake dhewe iki mumpung sik sehat sik nom ini nek jari ya ditriti ngono lho. Ngeten, Pak. Pun saniki ngomong tenanan niki. Ora guyon niki. Saniki lek ngomong Sarene. Rada rene rada. Rada rene wae, rada rene. Volumene lho ngono, Bos. Nah. Ngene kene. niki. Rene lho aja rono-rono. So bablas ae. Pak De, ngene Pak De, lah ngene. Anu Pak, jenengan sementara mbok dadi siji kene wae Yo, napa? isin. Alah wong Kalah bagus. Wong Jawa menika bersih desa ing dalu menika. Menika muga-muga sing dalane desa Sukorame su menika syukur mujudke syukur marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin. Muga-muga warga masyarakat Sukorame menika diparingi gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin. Amin. Gitu, Pak. Berarti gegemane sedekah. Sedekah, Kaya bengi iki sedekahan. sedekah. Ka menika saka tembung suka. Ka menika saka tembung kompak. Warga masyarakat itu harus kompak. Bener. Sing diarani manembahing kawula Gusti. Iki ya masyarakat karo pejabat ya menungso karo Gusti Allah. Dadi paribasane nika sing diarani manunggaling kawula Gusti, masyarakat ya dekat dengan pejabat, pejabat juga akan mengikuti apa yang menjadi aspirasi masyarakat. Yen kerja bakti bareng ya Ya kerja kerja bakti bakti bareng. bareng. Yen pomo gotong royong Ya gotong royong bareng. Ini yang bisa dinamakan barometer utawa percontohan kerukunan warga masyarakat Ini. Sukorame menika kados mekaten. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya. Ra, Rak. ra menika saka tembung ra. Ora nyono ora ngira nyatane bengi menika saged ngawontenaken bersih desa nggelar ringgit wacucal ing dalu menika. Amin. Dalange Mas. Dalange Mas Karji saka Trenggalek. Lala, yayine Mas. Piyayene gedhe dhuwur gagah piteksa. Wah, ya iki. Apik. Kuwi nek lungguh, nek ngadeg kaya bal bekel. Ayo. Mene terakhir, Meh menika saka tembung mengeti. Nggih. Kabeh menika wong Jawa kudu mengeti. Ing dalu menika iki golek dina ora gemen-gemen dina sing becik. Alhamdulillah. Dina sing becik, muga-muga wae dina sing becik iki besok bakal tukule becik,
bisa ndadekke desa Sukorame menika desa sing gemah limpah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin. Mula Dinane apa? Jumat. Jumat ki jumbuhno marang atimu. Yen iya ngomong iya, yen ora ngomong ora. Manusia itu harus mempunyai prinsip. Bener, Yen bener. iya, yen ora. Lah kuwi lho. Jumat ki lek digoleki aksara Jawa menika Jumat menika pira? Pitu. Pitu Pak nggih. Jumat apa pitu to? Jumat Jumat pinten? papat. Jumat Oh, lu pinten? Jumat iki pinten lek Jawane? 5. Jumat 5. Jumat ki 5. Mulane wis pas. Jumat Niki apa ki sik? Jumat menika 5 saka tembung papat kiblat 5 pancer. Masya Allah, iya. Wong Jawa ngene iki lho, Bos. Mm. Goleki ngene iki. Iya. Ora angger ngono sewu. Iki ngene iki ya dadak ya mikir uteke ngene iki. Wah. Berarti ya sak darah Ramadan Lho iya lho. Papat kiblat 5 pancer. Sing dari papat kiblat 5 pancer tangga teparo etan kulon lor kidul ki rukun, pancer iki ya ning bali desa kene iki tetep sayek saeka kapti, Pak. Lho kuwi. Mula nggih dudone kadiwasan 5 pancet kuwi nek nggon Lho tumindak. iya lho. Aja sanggon-gon. Jumat apa? Jumat apa iki? Iki Jumat pagi. Wage. Wage. Pagi 6. Iki lho ngene lho. Iki dadak-dadak ngene iki Nah, jos iya. ngene iki. Pagi. Pagi papat. Iki wage papat yo 6 koclok jene iki. Ini kadung mikir uteke iki. Iya. Wage papat berarti jumlahe wau Jumat pinten 5 karo papat jumlahe piro? Songo. Songo. Menungso kudu bisa ngempet babahan hawa songo. Berarti menungso duwe bolongan songo. Bolongan songo kudu diempet. Contone mripat ki piro? loro. Loro kuping piro? Loro. Loro papat karo loro karo loro? Papat. Irung piro? Loro. Jumlahe piro tambah loro? 6. Lambe. Pitu. Nah, pitu. Sing dalane babahan hawa songo menika. Dados menungso kudu bisa ngempet. Sik pitu kurang loro kok. Bolongane songo kok mbok hitung pitu. Kupingmu budhek isane iki. Lah nggih, Songo ki kudu bisa ngempet babahan hawa songo. sing cumondhok ana Nah, badane ben- menungso. Kuping piro? Bolong loro. Loro, mripat. Loro. Piro jumlahe? Papat. Irung, Irung loro. jumlahe? 6. Lambe. Siji. Piro jumlahe? Pitu. Menika sing Eh, darane aja menika-menika. Isih Sik pitu, loro Mas. ki lho. Mau bapak Kurang hawa loro songo. sik pitu, ngono lho. anu sing loro iki jenenge rada wangel Pak Dik. Masyarakatnya penasaran, Mas. Pitunjuk nih. Ngeten. Loro ki nggon ngendi? Gone sing sitok ning kono. Sing sitok ning kono. Ya wis ngono ae, halus ngono ae. Sing sitok silit lah pokoknya. Kowe iki jan blecek ngoten yo jenengan tanglet iki lho. Ya tak takoni lho, Lho ngene Mas. lho, Bos. Wong kan jangkep songo. Lho nggih no. Isih pitu ya sing loro didudohke. Sing loro mriki kula fotone kula kirim ning WA. Wah, ya kuwi Wah, dipamerke. lah jenengan yo maksa wong kono yo. Ah. Wong Jawa ngeten iki lho, Pak. Wong Mulane Jawa. lho nggih, mulane kula tingali Sukorame niku desa sing hebat, Pak. Ya. Wong sing ikhlas, Pak Yadi ya wong sing ikhlas, Bapak kepala desa sing ikhlas. Sukorame ya ikhlas. Mula nanggap wayang. Nanggak wayang. Wayang ki ngelingne wayahe sembahyang. Ayo to awake iki sebagai umat Islam nindake manembah marang Gusti Kamur ben dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki lho, Pak. Ngono lho, Niki Bos. Dadi ki awake dhewe iki yo ngene iki yo Nyapok wayangke kok gawe debok. debok ki Bok. Debok. debok, Hmm. debok. Debok. Nah. Yo. Iki piyayi-piyayi iki yo ngerti bahwasanya kepiye ngono. De ki saka tembung depankan. Depankan keinginan umum, jangan mementingkan kepentingan pribadi. Ngono lho, Bos. Bok. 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 Yo. Bok ki ya kuwi mau. Bok yo apa? Bok ki saka tembung bok. Keplak boyoke. Ora entuk rusuh lho, enggak Kagak. boleh rusuh lho. Bok itu apa? Bok tu kotak. Wadah. Wadah to kotak. Awake dhewe kotak ki manem. Kotak ki maneka warna. Ana sing dalane kotak amal, ana sing dalane kotak surat. Dadi kotak surat untuk mencapai aspirasi masyarakat, kotak amal karo dinggo ade ngamal utawa ade. Ya, antri akhir. Nah, kuwi mah lho. Ya, Ya kono kuwi mau. Ana debok lajeng wonten apa Pak Marji? Wonten malih niki Sangga Buwana. Aneh iki. Kuwi mau ora tak omongi kuwi. Lah iki apa maneh? Siapa jenenge iki? Sangga Buwana. Sangga Buwana, bosok kowe, ayo. Eh? Sangga Buwana. Sangga Buwana. Hmm. Song ki saka tembung songkok. Weh, wong lanang alor ngidul kudu nggih songkok. Contone Pak D, iki lho. Mbok duting tanganmu ngene arep dimut lho. Ngawur. Songkok ki ndudune bahwasanya pria kene iki pria-pria yang religi. Amin. Ngono. Sangga Go ki gotong royong. Warga masyarakat kene iki tetap gotong royong. dan Sayek saya kanthi. Ya lho. Terus. Iki lho, ngenyek aku kok iso wae iki lho. Sangga. Napa Pak? Sangga Buwana. Buwana. Buki saka tembung butuh.
Kok temu ta? Iya lho. Edan iki. Wong kene iki lek butuh sekolah ora duwe ego praktikal njaluk tulung tangga teparuni. Mergo Berusaha chemistry sudah sinergi antara satu dengan yang lainnya. Kuwi ya spontan lho Mas. Tuh kene Bos. Jenengan tandai nak Ah, bar bu. Bu. Sangga Buwana. Lah nggih, bu. Bu apa Mas artine? Loh, Bu niku butuh wae lho Ade. Tuh. Buwana. Ana. Ana, kene iki sembarang ana, Mas. Lho, arepe jangan yo. Jang yen desa kene iki nun sewu, arepe jangan telo kuwi pekarangane wis kandur telo dhewe. Lho, arepe apik pelem. Wis peleme dhewe, Mas. Lho, Sembarang arepe ana. beleh pitik. Pitike dhewe Mas kene iki. Weh, pengen arep goreng ndok. Ndoke dhewe digoreng. Waduh, ya kuwi. Lali. Kuwi angel lho kuwi. Ndoke mati ndok pitik. Nah, ngono kok. Lho, Pak. Lek ndoke dhewe digoreng kuwi kleru. Wonten debok Sangga Buwana lajeng wonten kelir. Kelir. Ayo kelir. Kelir. Ke menika saka tembung kelir. Ke. Ke menika saka tembung kekuatane desa kene iki ya kekompakan warga masyarakat. Weh, lapisane Iya. dhewe. Lir Mas. Lir ki lirwo, pejabatnya ora bakal lirwo, akan memenuhi apa yang menjadi kepentingan warga masyarakat. Terus di atasnya dalang blencong. Sama nek tekok itu Pak, pada aku Dalang iki Ya yo ben kadang ngerti lho Mas. kowe omong terus ki lho, HP-ne duripne direkam sesuk ki tanggapan lho. Tak ngomong terus. blen menika saka tembung blendrang. Weh, Waduh, Wong kene iki senengane mangan blendrang. blendrang ki sayur lawas. kok sing mburi dhewe lah kok kluthuk ki cangkeme ero. Kaya Cong Mas, cong apa cong? Blendrang. Oh iya, blendrang ki makanan sing sehat lho. Aja nun sewu lho. Sok kala nek makanan sing anyar-anyar itu kandungannya vitamin protein sok kala iku berbahaya kanggo awake dhewe. Bener-bener. Lir ki Lirwo, ora bakal lirwo. blencong lho. Cong. Blencong. Cong ki nun sewu ki ngelingne kanggo kowe iki. Apa? Congormu juga kan tekok. Congor. Mas. Lah kok apa mau? Apa enak Coba, tekok. di minor Blendrang terus malih congor. Lah iki lho tekok wae. Lah iki yo tak golek ngene iki ben ngerti kok iso. Ken radianyep nggih Pak Nggih, Marji. nggih, nggih. Ah wis. Ngene. Saniki dipun Aminor aminor. lagu-lagu Nggih no. Nggih. Jenengan kudu ngejak panjenengan kudu nganti sinden. nggih kedap peke kula ratanane. Nggih. Dibagi sindene. Kudu ngejak nyanyi kok gegek seneng ning kafe. Sewengi nggih. Iso. Coba aminor sak pinten Mas? Budi. Ya, Yuk coba. Biar suasananya dingin. Iki cedak kon ibadah. Ya, ambil suara bos. Mangadi. Ah. Nyapa kok magadir Kok sing eling-eling kok. Wis jane lali aku tak gawe aku. ngene. Jane tak gawe mbok eling ne. Ket ya. Lho. Bisa. Bisa tenan. Sakit to? Insyaallah. Aja ngisi-ngisini lho. Enggak. Turi putih. Cet-cet ya. Turi putih. Dua kali. Cet-cet ya. Turi putih. Turi putih. Ditandur ning kebon agung. Acam loro tiba nyamplung. Mbok ira kembange apa? Mbok ira kembange apa? Ayo Mas Luduk. Ayo. Sampeyan ganti. kembangan nongo ditandur ning pinggir kali. Loh, Bok, piye to? bokon mikir neh aku iki. Maksudnya ini lagu, dadi kowe iki duwe inisiatif, kowe iki ya muni ya sembarang ngono lho kok iso. Bengok ngono lho, metone swara, bengok. Nah, ngono. Turi putih terus kembang nongo, saterusnya apa Mas? Nah ngono lho, dadi penak. Bokon mikir kan jelasnya apa. Loh. Sing disenengi kuwi yen ana dagelan sing ora monoton selalu ada kreativitas. Kreatif ya kreatif, mek tekok tok kene mbledos uteke yo. Lah nek ngono ya aja nampa bayar gede kok iso. Lah iya nyapu aku nopo ber. Lah iya kok ngengkel. Nek kok ngono iso. nyapu mbok kene klambi kok spray iki. Lah rupamu lak kaya guling lho. Pangsane iki lho kok iso ibuke dua lho, alhamdulillah barokah lho. Siap ya, Bu. Kagem jilbab abang sitok abu-abu nyenengke. Kaya mbahmu mbok tukokne jilbabe oren. Klambine ungu terong. Ya kok sandale kuning lho. Terus Melawa aku malah kayak lapis sih kalau gitu lho. ora mbok paske kok iso. Ayo. Ayo.
kalem-kalem. Sehat nggih Pak Tinggi. Alhamdulillah. Kembang nongo, kembang nongo, ditandur ning pinggir kali. Kula gluduk mung saged ndedonga, muga sedaya kathah rejeki. Mugi sedaya kathah rejeki. goleki Pak polisi engko gekek kowe tahanan luar engko. Pak Babin, Babin rawuh lho. ngapunten nih Pak Babin. Oh iki kaya kenal apa ya anakmu ya sok Siap. anu. Loh, oleh Pak Babin kan ya ade tuh itu. Oh iya toh, angkatan darat. Kan darat. Kalau anak saya itu sekarang AL, Oh angkatan laut. anggota ludruk. Iki sahur Anggota ludruk. Tapi lah bapakmu ya keluarga besar saka keluarga besar. Saya mah alhamdulillah dadi letkol. Letnan Kolonel. Kelet nengkol kernet Bapak kulo ndoyo Ustaz. Kelet neng kol. Jan bleset kuwi jak omongan. Ayo jejari. Ya ya. Sing ngono lho, bener. Anu, mesti kalem-kalem nggih aku tak karo mikir ya Mas ya. Ayo. Kembang arang, dijereng ning dhuwur tapak. Tak dongane karo sekolah. Hop hop hop. Contonge iki lho. Alon wae ora kesusu kok iso. Anu, aku ngetutne tempomu aku. Jajal nibani tok sih, nek tembang nibani tok. Aku Kembang rawe, dijereng ning dhuwur tapak. tak dongane suka rame. Rezekine berkah barokah, rezekine berkah barokah. Kembang melati. Ya, Akeh mentok kembang ibu lho, ya. piye ta kowe iki? Kembang melati, digawa ning jero omah. Omah. Ya, Omah. omah, ya coba. Aja ngisi-ngisini kowe ndang cak-cek ngono. Kocok iki mikir gendeng jadi ya. Lah kok nesu iki ngopo? Tak dongakne Mbah Lurah Yadi. Mbah Lurah Yadi. Iya ndongakne apa aku iki? Kowe iki ngomong kok. Wah, jan bleset. Keluargane Sakinah Mawaddah Warahmah. Nyapa dawa men iki lho. Sing penting Ndek ah. ae aja dodo apa Sing kok. lho ya. Terima kasih panitia Yang sudah nimbali saya, semua ikut berdoa. mudah-mudahan lancar semuanya. Mudah-mudahan Lancar semuanya. matur nuwun penonton sedaya. Atur suwun Pak De. Lho Saya mikir sih. pakai lagu wajan. Matur nuwun penonton sedaya. Kula dongakne panjang yuswa, Sami sareng derek dedonga. muga-muga rukun keluarga. Muga-muga rukun keluarga. Ki apik. Ngono dadi edukasi ngandani ya apik. Iya, no penting no, Bos. Kula meling kang numpak kendaraan Aja nganti kebut-kebutan dimen ora kecelakaan. untuk mengurangi banyaknya korban. Korban cilaka. Ayo. Korban cilaka. Pak Tatulang. Ayo. Ayo kowe iki lho. Korban Nah. cilaka. Pancen akeh Nah. banget. Ngono lho aku bingung ngene iki motor iki. Korban cilaka pancen akeh Nah. banget. Mula yen nyabrak kudu ingat Pak polisi ngatur ben ra mumet. lalu lintas ben ora macet. Yen wis macet dadi kampiran. Akeh siswa-siswi ketinggalan pelajaran. Sing dadi pegawe telat tindak kantoran. Sing dodol tahu nganti lali ra katokan. Beyo. Dirubung laler. Gak Mas. wis. Dirubung laler. Dirubung laler. Oh, berarti tau nunggoni jenengan. Nggih, tau nunggoni. Dalange kok yo roh dirubung laler. Berarti tau nunggoni bakul tahu jenengan. Ora dikanoni. Oke, tapi mikir dipegang. Pak De. Salatullah, musik salatullah ala Rasulillah. Salatullah, salamullah ala
Mujahidilah Bi anil batil ya Allah Bi anil batil ya Allah Ana bocah ayu kok rada Gua pakai iki aku. ngene. Sik tamno tak rayune. Siapa? Masuk aku karo iki. Lah ngapain memang semuanya pasangannya masing-masing kok? Wah. Ayo. Mbok golek bakul tahu tek ngono aku wis. Kowe mau muni apa? Senengmu lak blendrang to. Oh iya. Ayo kuwi ngrasakno blendrang tewel Ora kuwi. apa-apa lah seneki. Aku oleh mendemene sembarang kolu aku wis. Kalau ndasmu iki kok iso. Sakmono gedine tuh. Ana cah ayu kok mese mengguyu. Apa gelem kowe karo aku? Tak jaluk ning wong tuamu. Aku terus bilang I love you. Aku terus bilang I love you. Ayo kluthuk blendrang. Ayo. Mas Blendrang, ayo Mas, ojo kalah. Ojo kalah karo Mas Klidik. Ayo blendrang tewel. Ayo. Mosok ngene aku ya arepe muni cahayu ngono. Lah, yo yo no kepiye wong wedok. Jarine kadung mendem apa-apa doyan. Yo. Urung dadi apa-apa cangkemku wis dewok-ewok. Hei, kuwi tanda cinta ki ngono kuwi. Cinta ki ya? Iya, cinta ki ngono kuwi. Bocah ayu. Senajan blendrang kamu tetep aku sayang. Tembunge Salim ki piye? Nek tembunge Salim piye? Eh? Nek Salim piye? Tembunge Salim kan ngene. Salim, ki Salim. jenenge Salim. Oh, iya. Nek tembunge Demak piye? Tembunge Demak. Demak ngene. Nah, sampean ngono piye? Najan blendrang Tetep tak sayang. berarti sayang ya disayang. Nah, wong Salim lah, tembunge Salim piye? Tembunge Salim tak duda itu. Tembunge Salim nak ngene. Ngene ya, ngene ya. Tembunge Demak. Demak ngene ya. Nek jiwit. Jiwit ngene lho, Nah, jiwit. tembangmu piye? Tak sayang. Najan blendrang. Tetep tak sayang. Ayo sayang. Ojo numpang. Kok kaya Pak Mataku cepet neh ngono lho. Oh, no. Kayak kemayu. Ding ana. Ding mesti ya. Dipolke Mas. Nyapa? Ora iku dikampleng. Tanda sayang kuwi. Masa sayang? Mau cinta mulut, Ini. sayang pipi. Kok kayak suwi-suwi ndasku dijejek, Bro. Ayo, ngono. Ya ngatuk pingine Blendrang ya ngene iki. Wis tak rayu nggih sayang nggih. Ya. Aja kok kampleng neh. Coba aku yo tak cipok borok malah. Calon kasih kuwi gelon kalunge mek sakmene. Iki. Bojomu kalunge kaya sak ranting. Lha iki ngawur iki bar minggat kentekan bang mekar papat iki. Ayo coba. Senajan. Ndak to ora cengengesan kok iso. Halo, pasti nyilih helm elek-elekan pasti dadi. Ah ya iki. Senajan blendrang. Kamu tetap aku sayang. Alah. Lho piye sayange? Eh? Sayange piye? Eh? Sayange piye urung disayang? Kok sayang kok? Sikat to, Bos. Oh. Sikat. Aku lewat. Cinta itu tidak memandang usia bahwa benih-benih cinta itu keluar dari hati. Kenapa kamu harus malu? Bojone melu lah bojone iki ya. Aduh, iki bojone. Duh. Kok dibiarang beduk. Karena ini totalitas, tidak ada masalah, ngono lho. Kamu tetap aku sayang. Iya, ambune tangane bebas. Yakin lho remas entok kamu. Yo, Aku berharap tak akan hilang. Tapi tetap nindang sembahyang. Tapi tetap kamu aku sayang. Wah, hidup ya. nyapa, Mas? Tak sangkir kan lho kok kayak talang udan lho. Iki karepe iki nggih nutupi mripate ben ketok ombong ngono lho kok iso. Aku ini lah mendem lah kalau aku iso. Ya sayang, sini Coba. wis to. Sampan kene. Wah, masalah lho. Kok yang iki utang bareng sama dia. Ngawur. Apa rumangsamu ra enek isine lho Ning kok. tukane XL lah kok mbrowos kok ndi. Bah kowe iki jan parah kowe rumangsamu. Rodono, aku tak karo iki. Karate
Bude. Kamu besok seumpama kalau tercapai berdampingan dengan Om Klitik mau kemana, Dek? Maunya diajak kemanapun aku Kamu mau. pengen apa? Ini kalungmu dijual aja, Dek. Kekecilan besok kalau saya udah dari Kalimantan, nanti tak belikan kalung yang bobotnya 350 gram ya. Ya Allah. Iya. Kurang besar. Biar kurang baik. besar. Tuwek. Sinden sepuh ngene iki lho. Dicekel tok is ucul ngene. Kok kono? Ngene tok is ucul. Iya. Ora mau ucul jajali. Ngerayu Kamu aku mau ngerayu. Ngerayu. kamu mau pengen main kemana, Dek? Coba. Kalungmu lho. Kalungmu Ya, itu sayang. dijual ya, tak belikan ya. Mau ya? Mau. Ya, oke, siap. Bude. Lho kok Buden Bude dasmu. to? Lo cinta apa piye ngono, cinta? Eh? Bebek apa piye ngono? Anu saya Oh, saya itu adalah panggilan mesra sayang. Saiton dirojim. Ayo. Beb, Ah, ngono. sesuk kalungmu didol nggih. Lho, lah dienggo apa to, Loh, Mas? sesuk tak kalung nyarit, gulung tak kalung nyarit. Ben Eh, buangka kabeh. Weh jenenge KDRT ngono kuwi Ben kok. buangka ora ndek apa-apa wis nyapel enek iki ya badhe ya Kak ya. Dah aku ora menten kalau ini. Kita mau main kemana Mas Bulan Madu? Apa? Kita mau main kemana Kita Mas kalau Bulan sudah Madu? duduk di pelaminan bulan madu, kita tor 3 negara. Wow. Singapura, Oke. Tiongkok, Iya. terakhir kita di Kuala Lumpur. Mas, Malaysia. Iya, Malaysia. awake dhewe ning ndi, Mas? Awake dhewe tengut-tengut ning Brokos. Ning Lah isor nyapa kok ning Bangkok? ning isor jati karo golek entung. Bangsan. Wah, ora sembah. Kowe tak ajak dolan adoh kok mukok. Ade ya ora gablek dhuwit lho. Gablek sayang tau. Anu aku tetap sayang sama kamu aku. Enek iki. Anu padi aku payah anu loro payah. Mas Klitik, Dalam saya. kalau nanti kita bulan Ini. madu, Ya, kita makan apa ya? kita kalau nanti di hotel bintang 5, Wah, iki malu. itu pagi kita roti bakar, Roti bakar. siangnya hamburger, Wow. malamnya kita hotdog. Hotdog. Hotdog, Oh, iya, iya, hotdog iya, ki iya. hot ki panas, dog ki kirik. Tadi kowe seneng mangan krengsengan kirik. Alah. Oh, hotdog ini makanan kelas to, Bos. Mas Kluthuk, Dalam cintaku. awake dhewe mangan apa yo? Anak dia jagane sego tanggapan ya. Dadi wis enek pecel ya pecel, enek rawon ya rawon. Wis tau penting ngirit nggih. Lah kono enak-enak lho. Wis tok tak omongi, Nduk. Lawuh enak ki luwe, turu penak ki ngantuk. Pun ya, nggih. Gak pernah nakal nggih, saya gak pernah kalah. Terus turu ae ora mangan. Wis tok nggih. Anu, Dek, aku tempene loro ya, Dek, aku Lah, tempene lah. loro. Penjaluk kono iki ngopo to? Ya, cepat. Mas Klitik. Dalem, Dik. Alah seenek. Nanti kita belikan ikan sebakul ya. Nanti kamu tak belikan sepatu yang limited edition. Oh iya. Jadi kelihatan kakimu yang ramping, yang transparan ya, Dek. Oh iya. Pantes mosok. Iya. Kok wis tak. Mas, Anu mosok segi sepatu mosok sikilmu kok jayu mosok sepatu. ngenyek lu sampean aku tukang sepatu apa yo? Sesuk tak betul kresek ya sikilmu ya tadi. Lah nyapa kok dibutuh kresek? Betang mateng ngono sikile betang mateng. Rongsong ngono nggih. Udah maju. Maju. Kaya gawe genekan barang. Gede iki jan kemayu. Sing ngedram layakno kita ya. Ade. Tekane kambil ijo sampean. Nah, kowe iki Tak peke iki. Kowe lho tak atos ora sik. Iki lara lho iki aku. Kowe iki ndang nembang ngono lho. Oh, cemburu sampean. Pen. Cemburu piye kuwi ngladeni makmu kok iso. Cemburu kok iso. Coba kene, Dik. Yen aku kangen seliramu. Urung nyanyi ning mburi. Oh alah. Iki lho, gawanmu lho. Lha iya kene. Dan barang mbok kon wong wedok beda. Wong wedok iki beda. Piye? Lek sik enom ngene mlakune mesti kemayu. Nggih. Iya. Lah kok iki bojoku malah. Kapan mburi ra nyanyi mburi. Malah kaya kuntul. Mangsane ya kono. Tapi Gus, tapi. Ngono, kok kudu ngene tenan kowe. Ya. Yen aku kangen karo sliramu.
Kanggo ngono ya. Kak, Tak sayang-sayang ngono ya. fotomu ning kamarku. Ngono ya. Yen aku kangen karo sliramu. Tak belai-belai rambutmu, tak pegang-pegang pundakmu, tak rangkul ngalemoneng dadaku. Mundur, ceng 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 ceng. Rono, ceng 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 liwat tengah. Ceng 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 ceng. Blekoke metu. Ceng ceng ceng. Aku dinyanyekno ngono kuwi mau. Oh, alah. Ganti position. Gundulku. Hei, kok gundul ki ngapa to? Terusane iki lho. Lah ya critane. Sing apik ngono lho. Yen pancene Dubengke. Sri Bang, nah. Geblang. Game iki lho. kowe eling Bang. aku. Geblak kaya ki mau. Jujur. Dang Balio, aku kangen setengah mati. Dah, tungtang deludah, tungtang deludah, tungtang deludah, tungtang deludah, tungtang deludah. Deludah, tungtang deludah, tungtang deludah, tungtang dah, Caidan. Caidan. Lah kok njaluk mie lho. Masya Allah. Bareng tak Totalitas. Langke to Pak Wasi. bareng tak linggun lah kok silite lincip ya kamu. Mangsamu. Dicek nih. Jan iki sia-sia karo piyayi sepuh. Kang. Makasih ya Kang ya. Ayo tembange karo kono. Iki mesti batin. Piye? Bojoku ngangkat aku serak kuat. Kok dikakak kluthuk. Engko sesuk begini. Kaya kluthuk lho, Mas. Jajal. Ya terminal mudun ngawi, Jobi, ya kanca-kanca. Lembang. Kalih Mas kluthuk niki lho. Kalih Mas kluthuk. Sindene mumet, Mas. Asik seneng aku. Anu tuk. Teng. Tuk. Teng. Kluthuk. Sik. Dompetku teng. Mikin jenengan ku lho. Mikin jenengan. Nah, ngono. Sik santai sik ya, Dik. Masya Allah, Jan. Mosok gendong tok 200. Engko balekno 250 ya. Lah kok nganaki lho. Lah kok tombok iso- 50 aku. Ngono. Matur nuwun. Ora matur apa-apa, nuwun. Mas. Sampeyanku Ya, bayarannya pancen kan anu, akeh, Dik. dadi Pancen. rezekine didum. Pancen bojomu sedekah tenan. Aku ingin iki ngerti bojomu ki nek sedekah, aja meneh kok jenengan. Bakul, ya kayak nek bakul saiki kae lah kae. Nih, jajal. Bakul le. Coba bakulmu. Ku apa kuwi daganganmu apa kuwi? Kacang. Kuwi parno sing sepuh-sepuh kae bendar. Kopi. Kuwi lho jajane parno ibu-ibu wis keke kabeh kuwi. Kacange kan mendut kono, kacange. Nah, pun budhen jangan pedet kacange sik. Nih kacange. Pun dibendet riko sedaya. Nah, nika. Alhamdulillah. Nah, mimike cah cilik-cilik kuwi. Nah, pun telas kacange. Wis keke mriku ben didar sing sepuh-sepuh kuwi. Oke, wis entek, minum entek. Minumnya ya, kene. Bos, nih bos. Tuk bayaran tuk. Bayaran, kowe iki sedekahmu gede. Bayaran. Nek kok ana entek pira kuwi? Piro emang? Biasae. Wis ndang tinggali ngono lho. Bingung bakule bingung. Bakule gugup, Mas. Swidak. Ya wis kene swidak, Teng, bayar sik swidak, Teng. Lho kok bakul kono ya sik anu kok. Nah, kayak tahune kekno kono tahune, tahu kuwi. Sesukan ra kenek. Lah, tahune sing sepuh-sepuh kono kae, Budi kae. Kang,
Mbok De lho, Kang. Kang. Hei. Kalau Mbok De ki diaturi lah kono. Budhe niku tahu pun. Kendar niku wis. Nah. Pun wis jancel nih. Budhe jendar taune pun. Wis kono taune bendidar wis sing kersa kuwi. Ah, wis. Nah, wis cocok to kuwi. Kene ndi dagangane jenengan kene. Ora mlaku ki engko. Anu ya, Dik, sepurane Dik ya, iki tak urusane sik, ki engko urusane karo aku ya, Dik ya. Sik coba kene dagangne. Haji. Siki can suwi nanti cah cilikmu. Kene le. Ah. Kene. Oh, kono sik. Iki nek ra ngene ra. Iki rejekine Pyai Sukorame. Nek ra dingenekne ra barbar iki engko. Nih. Nih Budhe cah cilik kae. Nah, ngono. Kene. Nih akuane kuwi, aqua kene. Nah. Nih. Nah, ini. Nang ngene lak yo penak to. Ndang bar. Ini lagi, wes. Ngene lak yo pas Budhe kae. Budhe, nah kene. Nyo cah cilik-cilik iki. Iki ngene nek ra. Cah cilik-cilik kae. Wes. Alhamdulillah. Men. Akuane kono wes. Pak hitungan ya. Sik kene. Sik karo kono. Yo wes. Iya ini ceblokan ya karepmu. Ki, amit. Amit nggih, Kong. Amit. Nah. Urusane kalih jo kluthuk. Nah. Yo diatasi. Aduh. Wis toh iki barokah mengalir kok iso. Oh, swidak ya, Bang ya. Oh swidak iki. Iki mau. Pak. Piro ngono? Terus Nggih. totalnya nggih, Enam. alon. Hitungan, Penting hitungan. takon. Nek notal teng mburi mawon Pak mengke wayange bar esuk lho. Ah. Wis. Ya krek. Ben hitungan karo manajer kluthuk kono. Niki manajer kluthuk di. Bosok. Nih ben bayari kono. Wis. Alhamdulillah. Tepuk tangan kagem Mbah Lurah Yadi ya. Alhamdulillah. Sing bayari aku Lah ngapa to wong duwite ya rezekine kok kene kok iso. Ya wis. Sapa ngerti sing ngene iki seneng so nek duwe gawe nyunatke anakne apa ngrabekke anake terus nanggap payang Mas Marji. Lho dagelane golek komet karo dodok perlu kowe. Ya. Mas, Kon piye dawuh? anu Pak Kluduk iki mikir entek guki piro Betul, Pak. pangangone kita ngarep. Ini lho Mas ya, tak duduhi iki tenanan iki. Kowe nek biasane lak ngaji karo aku yo nderekke Gus Idam baru Zamzami, Gus Miftah ben bulan poso lak mesti. Ya. Nek duitmu saka Mbah Yadi mbok tampa wis barokah. Ayo. Terus duitmu kuwi mau mbok dum-dumke tumbaske wong sak menimbane gek diunjuk wonge syukuri nikmat alhamdulillah barokah. Kuwi barokahmu mengalir lho. Iki seneng lho, ki kok anake kok omah duwite wis dikekke sesuk nggo masak nggih masak keluarga barokah meneh. Lho kuwi lho, seneng apa ora? Nah, matur nuwun. Aja wedi melarat to. Kok wedi melarat iki ngopo? Oh, sing penting syukur itu nikmat itu bahagia. Pada-pada. Hei, sing tatak to. Terima kasih Mas, muga-muga barokah. Ngono lho. Barokah. Lho. Barokah Mas, ngono lho. Barokah, Mas. Muga-muga barokah sak keluarga. Pepe lah cangkeman tok. Sing bayari aku Ya engko lak yo iso pitung to. Kan kuwi tak tinggal mulih sik. Apa elek pahala kok elek makelare. Wangsamu. Aja samar, kowe sesuk nek taun ngarep rene matur nuwun kowe kok iso. Ngono. Ha iko iki. Bojomu jak nembang. Oleh 200 songa pangop tok. Hei, wong tuwa iki gawane yo siji budhek, loro ngantuk, telu anyang-anyangen. Barang kene wis tak weru 200 ning mburi ak dia omong. Kancane wis yo. Yo kene terminal Ngawi, ya. Ya, berdua sama Ibu ya, Nduk. Oke. Nah, ngono. Ayo coba. Musik. Berpacu dalam melodi. Ya. Sekarang. Bude. Ya, Mas. Mbah nuwun Bude, matur mbah nuwun. Alhamdulillah, barakallah. Jan. Mas Kaji. Dalem Niki pancenipun masyarakat
wonten Sukoramin. Sukoramin lak wonten nem-neman nggih wonten piyai-piyai sepuh. Nggih. Mula dipun dasari tradisi modernisasi itu memang dirangkum menjadi satu. nggih. Mula sing modern nggih lari-lari nem-nem, mangke lapisan-lapisan kagem piyai sepuh nggih wangsul wonten pakemipun gending. Ngoten. Nggih. Anu Pak Kaji menika njen galek pundi Pak Kaji, Pak? Watu 5. Oh. Laut ya arah prigi. Laut Prigi. Nggih, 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 nggih. Nggih, nggih. Pokoknya aja samar. Becik nek daleme pas kono. kula liwat pergi tak mampir nggih dalem jenengan Pak Kaji. Alah wis ora mungkin liwat kono kowe iki. Nah, nggih. Anu mbok pilih tasik wonten nyandak ke sanesipun. Mudah-mudahan Bebas nggih menika Oh, nggih. bebas, Bebas. bebas. Nggih. Anu ki sapa jenenge putri-putri? sing putri ya. Putri-putri. Nggih. Pancen disuwun karo masyarakat supaya atur panglipur dados sak merdikane. Injih Pak Kaji nggih. Monggo Ya kene lho kene. Sepote Mas, sepote. disepotke Mas. Pelak. Topel wong lakan golek momongan niki plonjo napa putri badhe pindahan. Ampun kula mas sampeyan ampun kecewa Pon niki nderek-nderek nempel wedal penjahan wonten Iki, pakliran limpukan Mas. monggo. Saya jebut. Sehat bos. Belah, belah, belah. Alhamdulillah. Iki sing Apa? dikersake apa? Coba. Apa dak? Apa dak? Ya sing anyar-anyar iki sing Tombok kangen ya. tombok kangen iki Oke. sing aja ganten lho, ganten. Ganti. Tombok kangen lagi hito Mas. Ganten tombok-tombok tipes apa tadi? Ah iki tembang dolanan saiki kok iso mangsane. Oke. Coba agak depan. Pakai mic ini aja. Oh mana? Oh iya, terima kasih. Niki kerawitan Sekararun nggih, Bos nggih. Sekararum Nggih, nggih. mugi siap Mulai sedaya. seneng jan. Jan. Dadi ora kok dagelan tok. Yoga ki yo ndridi. Dridi lagi. Terus mbok ki Kono wis grupe sapa iki iki melu sapa? Saiki tenan. dikumpul kae. Jan. Nek didikon iki aku iki Jane grup iki jenengno anu sapa-sapa melu ngono dadi. kono paguyupane iki apik kono. Sapa melu. Sekararum. Sekarang Nggih, sekarang menika pancen. ono melu. Gondonipun sekar kok ing pundi-pundi. Nggih. Wah, Gondone arum. nggih. Iya. Tepuk tangan untuk Mbak Putri. Ayo Mas. Alhamdulillah nggih dawuh. Nggih. Wah, alhamdulillah. Semua penyanyi harus berdiri. Nggih. Sedaya, Nggih. sedaya. Sedaya. Sedaya, Ayo sedaya iki jumlah sedaya. Mas ini Ah, nggih, siap-siap. Ya sing kene. ganti-ganti. Kene Dok. Japada nalongso jamane, jaman rekoso. Urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem. Nyambut gawe karo seneng. Ulang aja peteng yen dikongkon ya sing teman. Ya. Ini ditoto. Nah, ditoto Mas, ditoto. Sing rada gede-gede Mas pikir. Klitik bagane loro, Mas Kluthuk tibagai loro. Nggih, Pak. Sego dawuh. Ini sing rada gede sing sisih rono, sampean mriko. Nah, Sakmono apa blendrang to Mas? Niki Boten iki. niki pun Urung blendrang. dereng. Tapi cara tempe itu pun bacem niku. Cem ah. Nggih. wah nggih bacem barang to iki Iya. ya. Mangsane. Rada rene. Wis. Nah, apik. Oh, jejer. Iki sing Nah, tengah iki kena stunting iki. Sehat Mas, sehat. Buruk iki. Ketoke sehat. Wah, gelungane apik-apik cacah ijane. Ya ampun, kayak cunduk mentul. Lah mau budhe kok ora mbok paringi cunduk mentul. sampeyan apa tak linggis kok iki. Gedi. Oh, kayak cunduk mentul. Tembangipun damel kur napa, Jabi? Kula menderek panjenengan. Oh, nggih. Tembange Kula niki nderek jenengan malah jenengan nderek kula. tembangkur. Ya. Oh, kur. Taman Juruk. Oke, siap-siap. Ya sing Tembang apik kur iki. niku ladrang napa? Ketawa. Ketawang. Jabi. Anu kowe ketok senden ngene kakean gitu. Kowe ketok enom kok ya sengkleh to nduk iki. Enom ki sing bergas Nah. ngono lho. Nah. Ayo. Syal. Red. Wah, kaya pasukan polisi. Sik anu jejer. Buri. Oh, iya, Sitok. Put, mundur. Ditoto Mas, ditoto. Mundur sik. Ya, jejer ngene. Nah. Ini toh, Terus maju siji-siji. oke, Urung siap. diceluk lho iki ya. Sik, Ketoke ayu kepengin geragas iki ya. Entenono aba-aba to, Dik. Entenono aba-aba. mlakune piye Mas, mlakune? Nggih. Bocah ki nek kanu kaken ngombe jamu galian ngosek iki ngene iki lho. Nah, Terus jamu lho. kalian ngosek. Lah nggih. Para winasis warga masyarakat Sukorame ing dalu menika. Kowe iki leh munyarne kaya pranatane ngadicara ngono lho.
ing samangke kasarengan ungelipun Kodhok bangkak. nyapa to? Ing samangke kasambung ungelipun gangsaran. Tak. Nah. Siak sawetawis ungelipun gongso dalu niku. Sampun mratitisaken jengkaripun pesinden ingkang dalu menika handherekaken. Nah, kowe kira kemaki ngono apa to? Santai ngene lho. Model ngono ki model. Ing samangke setunggal boko setunggal lumangkaipun nut lakuning suku Kedeping Netra ingkang mijil saking tlatah endi Dok? Suka Sewu ingkang paring asma inggih punika Dik Putri. Lumampah lon-lonan tumuju wonten sak ngajengipun panggung. Pindha widodari tumurun saking Hakayangan cacat boten cacat nanging menika King penyakit step. lho kok kenging penyakit step gitu kok. Ngene ya. Ing samangke kendel wonten papan panggenan ingkang sampun dipun cawisaken. Para bapak saha ibu ingkang dadi kinurmatan kasusul ingkang angka kalih. Inggih menika jengkaripun Kosek. Mandheka sik kok. Ingkang sampai kacinondra saking ketebian pindha pasuryanipun kados montor Vespa. Tumpaan. Bathukipun katon sumlorot iprungipun mendelep. Ing samangke lumampah lon-lonan arep ebeh. Aku Ayo. Ayo Duk, repepeh. Lon-lonan ngerti lon-lonan apa ora? ya sing Lon-lonan kemayu iki- to, Nah, lon-lonan tegese ya sing wong itu nah. Yo, nah. Aduh. Oh, ketoke nginggati telek. Ati ngene iki. Telek. Inggih punika kala wau pesinden ingkang angka kalih paring asma Nggih menika Darmanto. Darmanto piye to kok iso teko isih. Genduk diva. Diva. Ing samangke atur wingi dumateng sedaya para rawuh. Kasusul ingkang angka 3 inggih menika lencir kuning pakulitanipun. Mijitimun wajanipun nanggal sepisan alisipun. Njuren sajuring pipinipun. Gendera. Blarak sempal. Boyokipun Lembean. Pundakipun. nggih. Nawon kemit bangkeanipun. Ngendewa pinentang sikilipun. Lho, sikil gendewa pinentang iki kok iso. Piye Mas? Sikil gendewa pinentang lak ngene. Ing samangke lon-lonan tumindak wonten ing lampah nut iramaning laku gending. Aduh, ketoke senep dah iki wetenge. Inggih menika kala wau ingkang saged dipun wastani menapa Mas Jok Luduk? Inggih menika ingkang dipun wastani garangan metu saka long. Garangan. Nah, menika ingkang pungkasan Dipun tenggo-tenggo kalian para nom-noman. pindha buah-buahan menika kadya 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 semangka. tanpa biji. Ceblok kowe damen telak pior duduhe ndledek menika. Ingkang kadherekaken ngunipun gangsaran tindak sak pecak lumangkaing suku Nut Kedeping Netra hanyusul para sederek ingkang sampun ngoten ngajeng. Lampahe. Wah, asli oten. Wos. Nggih. Menika para wanita ingkang dipun wastani menapa Mas Kluthuk? Apa iki? Niki lho. Iso diarani apa? Apa kuwi? Lho, iso diarani apa kok apa kuwi? Sedani wanita, Lho, lah ya kok gagah pideksa. paribasan wanita sing gagah piteksa Kaya pindha apa? kaya pindha Sat Gatotkaca. Wedok kok Gatotkaca iki lho iso. Ing dalu menika badhe ngaturaken inggih menika lelagon ingkang saged nengsemaken penggalih panjenengan inggih menika lelagonipun apa to kuwi? Apa? Lho, lagone ya manut no. Inggih menika Lho, Tam- nanging kasusul ibunipun kingkang boten terima. Ibuke. Ya Bu, jumeneng Bu. apa. Kasusul Aja kok nyusul iki WA iki WA apa? karo sing bakul-bakul e. Lah piye? Iki aku le 200 ku tangku tak sahur gitu. Ora kok iso mangsane
Setunggal lelagon ingkang sampun dipun cawisaken dene anak-anak kula, Ya. adik-adik kula. Gending menika Taman Makam Pahlawan. Monggo. Wah, Taman Juruk. Taman Juruk, monggo. Tapi coba Dik, Mikir, agak mikir, mundur sini, nyedok, Dik. mikir. Ayo, kami mundur sini. Wes, Enten wes. bapake teng ngandhap, rada rene sithik. Nah, Dok, mikir, Dok. Perlu deh. Ya. Taman Juruk sarengan para Pasti. Taman Jugruk sampun Nggih. diaturake. Nggih, nggih. Nggih. Pramila menika suka lan suka menika lak kedah ngagem tatanan rasa lan agama. Nggih. Mila yen tembunge piyai sepuh menika aja lirwa ing wektu. Dadi nek awake dhewe ngeten iki seneng nggih seneng ning tetep angon Waktu. wektu. Nah, Tapi setunggal malih Mas nggih. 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 Menika kersanipun anget Nggih. pepenget kagem kula lan panjenengan. Nggih. Jar kula panjenengan namung numpang sakjroning napa seneng-seneng. Dadi kesanipun bocah-bocah niki sing neruske tembang apa, Nduk? Oh, pakai ayang-ayang ya, oke. Ayang-ayang nggih. Bibar nika dipun bablasaken pepeling mawon nggih. Nggih, Ya. ingkang berbau agama. Dipun maksulaken wonten gamelan Nggih, rumiyin. nggih. Bagus, nggih. Nggih. Oke, siap. Mas, Dalem, sik Mas, aku rung marem. nggih. Satu lagumu. Oke. Nggih. Aku ki sing sebelah iki, Ibu Waranggono iki urung anu Mas. Kadung aku arep muni blangkon genah ukuran. Engkang pundi Pak Kaji? Ingkang paling ujung dereng. Oh, Oh, alah. nenek tupe barang. Ah. Nggih, nggih, nggih. Ingkang paling ujung dereng. Nggih, Ibu sinten iki wau? Nah, nggih, monggo. Kula pengen banget Mas Klitik sing bawa capek gunung. Mas Klutuk sing jengkleng Ibu Waranggono paling ujung. Nah. Ayo Mas. Dibawani Mas Klitik. Oke, oke, sarung-sarung. Jengkleng capek gunung. Sarung-sarung. Sing paling ujung iki mau urung kebagian. Ah, Tapi, ya. tapi. Ya, Bu. Jenengan jumeneng. Panas udan aling-aling. Udan panas. Panas-panas. Nah, ngoten. Ah, wis nyambung. Mendet ing riku mon. Lah sing senengane Wong ademe blendrang. kok ngene kok panas. Kalau gading Bude. Bude. Oh, ndak kelempar aku ya wis ana. Ayo dewi-dewi. Sabar to Pak De, Jual sabar. mahal. Ya, niki kula aturke Pak Camat so Ibu. Nggih, nggih, nggih. Nah, Kali Pak Sekcam. Pak Sekjam. Nggih. Capek gunung. Ah, King penjenan Bude, monggo pun derek. Niki napa? Oke, caping gunung. Anu tahlilan. Capek gunung tahlilan. jengkleng. Oh ya caping gunung ya tekok napa lho ya. Sing kok. Sing bawa Mas Klitik, sing jengleng Mas Klutuk. Nggih. Nggih, sarung kali Ah. Bude. Nah, Saben bengi Maju, Bude. Maju, maju. iki Mas. nyawang kunong. Ya. Jasmu sing jase ora enek sing Ora enek, balik Mas. belah. Ate cemburu. Berarti tibalane maneh urung kompak. Nggih, ngapunten nggih. Kula niku saestu kula niki ndredeg rek dijenggleng. Betul napa ora. Lah, Mboten nate dijenggleng kula. Wah, mboten nyenggol mono. kurang maju Bu, kurang maju. Ah, ditunggu Pak Yo, Pak Yo. Mati maju tinggal rada. Tapi penjenan Monggo, monggo Mas. Ah, Yang ya. memat- Kurang jenglenge kurang Mboten usah mantep-mantep kula. mantep. Tipis-tipis gitu. Tipis-tipis Oh, mawon kalau kula tipis. pun trima. Go Mas Klitik, go. Tipis-tipis. Tapi Bu, semanten penjenan Bu. Yen memadang. Yen mamajeng Jan kaya kaya sinden ngantang. Nggih. mong nganggo sanur Ya. Jas, jas. Dadi. kuning. Ya. Ah. Oke. Asik. Nah, iki jangan lho. kompak. Rasa tenan Mas, rasa Oke tenan. no. Ngeten iki benjang penjan mawi ngasta melih tetep niki sing dipertahankan. Nah, Bagus. nggih. Oh, nah. Lah mungkin lek niki main mesti Nggih. ngejak Pak Boy. Mesti ngejak. Mungkin penganti kalah kali Pak Boy lho. nggih. Boten-boten nggih. Kali Pak To wis. Nggih, nggih. Kula niki nate nderek, Pak Boy nderek, kuwi diaturi. Ya go niki. Ya gone kene iki. Dah, ya niki. Nggih. Niki mesti mbaten dagelane ya kuwi. Nggih.
Bapak Marta ya Kadung iki. jodoh. Kadung jodoh nih, Mas. Nggih nggih diatur ya. Pokoke grup Magadir menika. Lanjut, lanjut. Pacitan Pacitan sarwi Suasanane kayak goro-goro. Sing jek lagi sing ndi to? iki no Mas Kutu no. Ais. Ayo sing dhuwur. Nah ngono lho. Krasa. Rasa kita penak. Kowe kok mayang enek dagelane penak-penak itu. Penak. Limbukan wis ra joget belas. Kesore lho biyen mek mancep Ah, ngene tok. Wis ora Nonton obah belas. nonton dagelan. Lah Nonton dagelan. Kok yo ngene wong iki. lah yo penak dalange, asline dipolitiki dalange. Ngerti ngono dadi wayang kulit ta. Yo Ora ngene mek kesel. Alah, wangi. Lah yo dipolitiki dalange asline. Nggih, nggih. Dalange mek ngongko. Kula ku nek kae. Trenggalek biasane nderekke Mas Basuki. Nggih. Terus kalian Mas Kadir. Kalau kuwi sing gene lu nyambik yo. Anu sing anu Patu Lima Minggah sing gene sok nyuluh bedil nyampikno sinten? Sinten nggih? Heri. Oh, nggih nggih. Jadi kota mancing. Bedil apa, Mas? Nyambik. Ngawur Nyambi. Oh, nggih nggih. Ora. Nggih, nggih. Keceleng. Kok Mbak Yu? Teko ndi iki? Alah. Teko sekorame, teko sekorame. Tekon dian Mamat Celangan ngeng. Yen mama Panas. Ayo, panas. Asik. udel. Aku ngeceng kok sing ndi iki? Derek jenengan pun sak sekitale jenengan iki. Pun. Sak penak jenengan. Waton panas ora wuda. Iya. Sikat tuh. Iya. Wah, Kok melayu sinden jengleng. kowe Ngeten rasa iki lho. anu Ngeten ae, iki sing diarani mempunyai jiwa utawa karakter jinak-jinak merpati ngeten iki. Iya, Mas. Cedeki ngado, cedeki ngado, Terus? cedeki ngado. Jinak-jinak merpati. Mungkin nek nggon peteng dekem. Engko lek ra dicedeki mepet biasane. Apa sing ngene iki telaten-telaten ono nggih isu-isuan yo sing Ya ngene. panjenengan nggo kritik-kritikan aja. Ayo. Ya, lanjut. Baik, grup Magadir. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Panas udan. Goro-goro gitu. Aku melok lho iki, pokoke aku nerokne yo. Nggih nggih, Pak. Panas-panas. Panas-panas diudani. Diudan. Anu sumuk margane. Kowe hati-hati lho. Nek sinden nom-nomne delok anteng. Wah, angger sinden sepuh ki nek lenggah ngene iki. Usrek kae ngono. Iki Apa to Mas sebabe kok? Ngono itu biasanya anyang-anyangan. Enek gejala. Enten, enten. Capek. Parah. Aling-aling. Capek. Gunung. Ya. Ya. Wes jan mantep. Mantep. Wes. Mas kelutuk. Kula Pak Kaji nggih. Riyen nom-nomane nggih primadona lho niki. Madonna nggih. nggih. Wah, niki ngentekke gamelane dalang pundi-pundi kok. Walah layak. Pripun Mulai. Sasak kabeh. Nggih. Senajan Gila wes tuwek ya ngene iki lho lalian. Tuwek minden. Lalian. Tuwek iki ning omah. Lalinan. sadar iki. Nadian, Rati Kemayu. piye? Nadyan. Bah, banyak kalau mikir kaya Wadon. Sarata. Ketok. Hinumane. Hinumane banyu
Cengkoke jenengan ngeten iki nek sing ngendangi muji. Wah pas. Puji mesti enak nih mesti. Malangan metu. Ngono. Mengko Budhe. Monggo, tiang lanjut. Ya, ngagem ali. Wah, Capek gunung loh, Mas. kok iso ngagem ali-ali. Aku ki arep dikesro ae priyo ngerti ae. Iya. Pancen Ngono karo- dagelan. Hei, ngono karo nyi Ardikesro. Modele iki kok. Gede zaman berjuang. dirungokne bawane kok Capek malah dulu. ngono. Monggo. Dek jaman berjuang. Di zaman berjuang jur kalian Biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarane wis meneng keturutan sing digadang biyen ninggal janji saiki apa lali yu ayu sikile mletek neng gunung tak jadongi sego jagung yen mandang tak silih sampai sampai gunung ning gunung utuh payung. Jan, ayo. Sakara bisa nyawang gunung desa Monggo grengseke, Pak.
Terima kasih sembah nuwun. Nggih. Matur suwun. Alhamdulillah. Nggih. Kanca-kanca Sekar Alum Menika menika kekompakannya luar biasa. Menika Iya. Sekar Alum. Karo. Pak Marji, Nggih. yektosipun Pak Karji nggih nggih. Yektosipun dalu menika mawi pyayi dahar yen kekatan lak sok mboten sekeca teng Nggih, Madaran. nggih. Pramila menika dipun awali bersih desa bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi cinatet wonten ing Gusti Kang Maha Agung. Ridho lan hidayahipun dipun suwun mugi-mugi saged mayungi warga masyarakat wonten ing Sukorame. Sukorame. Insyaallah ilang sukerta senggalaning praja pinanggih rayu wilujeng widodo. Amin. Sedaya pinanggih kabagyan kamulyan saha katentreman. Amin. Gangsar leh nyambut gawe amanah pejabate insyaallah makmur masyarakate sak kabeh. Allahumma amin. Mbak bilih wonten kladhe ngatur nyuwun pangapunten. Sami. Kula namung menungso limrah mboten nuwal Ah. kesalahan lan kekilapan. Nggih, Insyaallah dalu menika anggenipun nyambut damel kula kalian Mas Jo Kluthuk Kluthuk nggih. anggenipun guyon mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti tapi murni pelaku seni anggenipun menggemban amanah budaya partenipun menghibur. Bagus nggih nggih. Sembah nuwun Mbak bilih Nggih, nggih. wonten sanes wedal pinanggih Amin nggih. ridho saking Gusti mangke saged sareng-sareng nyambut damel. Sukses selalu Mas Amin, Didi. amin, Mas Kaji sukses. Sukses nggih amin. Tetep dados wong lanang. Nggih. rumah samu ki wis wedok. Saya kita ganti Mas Kluthuk nggih. Mas Kluthuk nggih. Piye Mas rek jenengan? Dadi wong lanang. Mugi-mugi tetep ndek. Ah. Ayo Pun padha bangun wae. Mas Kaji sehat selalu, mugi-mugi sanes sedaya Amin. saged kepanggih malih. Amin. Sehat selalu. Amin. Nyuwun pangapunten mbok belian ten kalapatan. Amin amin. Terima kasih, Mas. Sukses selalu nggih. Sehat selalu nggih, Nggih, nggih. Mas. Klepon sagulane kudu tutuk lakon lan ceritane. Nggih, amin. Nggih. Bandun Pak Kaji. Nggih, derekaken sukses selalu Sugeng Amin, Tindak. amin, amin. Sugeng Tindak. Ayo Mas. Mas Pak Kaji nggih. Mas. Sehat selalu Pak Kaji. Kuwi kok rabar-bar kuwi kok mangsamu. Pak Kaji. Musuh dagelan. Omong ngono, nyuno nomor HP. Eh, Nyuno nomor HP. nyapa? Sesuk nek petuk neh limbuke kon juget. Iya iya iya. Yo, Limbuke ya yo. iki lagi kena asam urat. Oh, ya wis. Sukses ya Mas Kaji. Sukses. Nggih, nggih. Nggih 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 nggih. Kok ujung Mas, kok ujung. Nggih, matur suwun sangat. Nggih nggih. Nderekaken Sugeng Tindak. Ayo, sawise Mas Jo Kluthuk, Mas Klitik padha jengkar saka panggung, ayo disuwunake srepeg, Nduk. Yo diderekake, Mak.